Iku napa? Pak, kalau mau selawase sekolah, kula tinggal wonten pasarean wonten Widyawati. Kinten-kinten niku pasareane sinten nggih? Oh, nalika semanten tembungipun pesarean itu dadi peperangan saking legenda salusul nemaning busung kita. Punapa sekar arep pireng kados pundi legendanipun. Badhe, Pak. Ya wis iki Bapak critani. Dadi jaman biyen ana petani ing sawijining desa ing Bojonegoro. Banjur petani iku Waduh. Wis suwe ora metu cang kene. Menawa diteruske bisa dadi melarat kula. Ya Allah ya Gusti, mugi-mugi enggal Jawa wonten ing sabin ingkang gersang niki ya Gusti. Amin amin. Aduh, percuma wae nggarap ke sawah kesel-kesel yen hujan ra teko. Untung wae hujan sana gitu. Ono apa nih? Jawa mandap. Alhamdulillah ya Gusti, Jawa mandap. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam Bu, wonten apa? Pak, kula badhe tumbas was badhe ibu sampean. Nggih wonten Bu niku. Nami reganipun 75.000 sakarung. Pripun? Ih, kok larang banget to, Pak? Nang pasar lho regane ra nang setengah. Lho, yen ngono tuku wae nang pasar kono. Beras kuwi kualitasnya premium. Yen kowe ra gelem ya wis tuku nang pasar ae. Tuku beras yang nganggo ngenyang. Wes pindah kono. Ya wis. Petani mau kok semuanya kebangetan. Lagi sugih ngono tok ae gayane selang. Nggih sampun Bu, jarke wae wong kaya iku. Bu, angsal boten kula nyuwun sekedhik berasipun panjenengan. Sampun seminggu kula boten dahar. Nuwun sewu Bapak, yen kula gadah wastura, kula sampun nyukani jenengan. Nanging cadangan sedaya kula sampun badhe telas. Yen jenengan meksa menawi jenengan saged dhateng dugi biyanipun petani ingkang menika, Pak. Nggih sampun Bu, matur nuwun. Mugi-mugi panjenengan sak keluarga diparingi rezeki saking Gusti Allah. Nggih, amin. Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam. Wonten apa, Pak? Pak, angsal boten kula nyuwun sekedhik berasipun sampean. Sampun seminggu kula boten dahar. Lho. Nyuwun, mboten saged, Pak. Nek sampean arep nyuwun beras sampean ya kudu bayar. Aja sak penake dhewe nyuwun gratisan. Nanging Pak, kula boten gadah arta sekedhik nipun Pak. Yen wis ngerti kaya mengkono, nyapa jenengan ijek mempengae nyuwun beras kuwi. Wis ndang mrene kono. Kula dongake mugi-mugi panjenengan diparingi pitedah saking Gusti Allah. Oh ya Allah. Udan nak wis rambutune ya. Terus piye ngene iki? Berarti kowe ngerti ora? Kowe aku belum kita terus kejelo melo. Tenane. Kok kayaknya pirang-pirang minggu kapan pun nyambung.
Jadi aku nanti merasa melas berurusan. Bisa uga itu amarga sifatnya faktor itu. Aku lah orang usah ngomong kangen. Loh, kayak bapaknya pengemis yang saya tak usir kata. Loh, Pak, jenengan ini mboten pengemis ingkang dugi wonten griya kula riyen niku to, Pak? Inggih, kula rumiyin nate rawuh lan diusir saking griyanipun panjenengan. Kenging napa jenengan sakniki lampase kalih kula, Pak? Riyen kan kula sampun mangke jenengan. Saestunipun kula nglampahake bab sae niki kagem kulanipun piyambak. Maksudipun jenengan wonten niku pripun, Pak? Dinten tiyangnipun tindak sae gadah artos panjenengan tindak inggih kangge panjenengan piyambak. Bilih panjenengan tindak Allah mila tuni menika kanggo panjenenganipun piyambak. Miturut panjenengan, punapa ingkang saged kula tindakake kangge nebus kelepatan kula punika, Pak? Jenengan saged wiwiti kalian damel panjenenganipun miyos sae ngajenipun lan penduk ucalan saking sikap panjenengan menika. Saesunipun kalian kados menika Gusti Allah ajeng ngampuni panjenengan. Sinten panjenenganipun seleresipun, wahai pengemis? Kula namunga satunggalipun tiyang wali utawi ulami ingkang badhe nyukani ceketi wejangan lan pitedah agami Islam kangge tiyang-tiyang wonten dusun puniki. Wejeng kula dhateng dalan ingkang leres dadosaken kula muridipun panjenengan. Inggih pun, tamtu mawon. Semangga sareng-sareng kita ndamel wargi wonten mriki dados miyos sae malih. Nah, jadi itu agenda ngenani desa awake dhewe. Pagi ini saya kudu ngenani cari rezeki. Oh, berarti menika alasanipun kenapa para wargi saged sami-sami rukun ya, Pak. Matur nuwun sampun nyaritakake, Pak. Kita akan berjalan Ya, Pak.